Alhamdulillah kita dengan berkah beliau sendiri. Iji. Niki wonten dawu saking Pak Lurah Edi supados nanti bapak nggak pangku. Iji, nderekaken mawon. Manuk wong tamu kudu dhewe manuk. Lah, mawon manuk kudu dicasu jagakan. Milih monggo Pak ingkang sik pundi niki alit. Niki ngapunten Mas Mbak Timbo. Iji, iji bapak tahun punika mboten ngatur iki. Iji, mboten ngatur sira. Mboten sak lan sakale padat banget. Iji, iji, mboten ngatur monggo. Monggo. Bajeng saking nopo Pak? Nang selane dadi. Lagu sing lawas kelaran nggih. Sik lagu anyar. Napa kenapa? Lagu sing apa? Anyar iki dereng pati ana. Mintang asmoro, Mbak. Oh, nggih, niki mau enten pamrutan pian. Saking Pak Joko Purnomo. Pak Haji Joko Purnomo tangkuran lho dalem karah iki mari. Ato. Kae sinten Pak iki pasangane kusuh apa enggak? Ya Mbak Amar boten napa-napa. Maaf ya Bang Sulo sih ya. Dilewati sih. Ampun perlu nggih Pak Lurah kembaran nggih. Aduh. Aja ngobong-ngobong weh. Lah,